Brayat cedhak kang durung pracaya Gusti. Para sadherek ingkang pinerkahan dening Gusti, sugeng pepanggihan malih wonten karja kabar harjo. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus nunggila wonten ing kita sadaya. Amin. Para sadherek kinasih ing Gusti Yesus, ana sawetara brayat ing pasamuan kang sadulure cedhak ora utawa durung percaya marang Gusti Yesus. Sanadyan nalika wayah Natal padha nderek kumpul, kapriye wae wong ya sadulur cedhak utawa kakang utawa adi, mesti wae kita jaga supaya tetep rukun sesambungane semadulur sanadyan beda iman. Mestine tumrap brayat kang mangkono iku kagungan sadulur cedhak kang durung wanuh Gusti ora kendhat anggone atur pandonga supaya Gusti kersa gendeng nuntun bikak rohanine. Satemah banjur adreng kepingin tepang karo Gusti, ora kok malah diedoi utawa disalahake. Amarga ya Gusti Allah piyambak ngagem Roh Suci kang kuwaos bikak rohanine atine. Gusti ngandika ing Yohanes 15 ayat 16, dudu kowe kang padha milih aku, nanging aku kang milih kowe. Kapan Gusti bakal milih sadherek cedhak kita kang durung percaya? Kita ora mangerti, amarga Gusti kagungan wanci piyambak kanggo tumindak apa kang dikersakake. Para sadherek kinasih ing Gusti, brayat cedhak utawa sadhereke Gusti Yesus piyambak ora percaya marang Gusti, kita bisa maos saka Matius 13 ayat 54 tekan 55. Sarawuhe ing kutha asale Nazaret, wong-wong ing kono padha diparingi piwulang ana ing papan pangibadahe. Wong-wong mau padha kairaman pangucape wong iku yaiku Yesus oleh kawicaksanan lan panguwasa nindakake mukjizat saka ngendi? Apa iku dudu anake tukang kayu? Mbokne jenenge Rak Maryam lan sadulure Yakobus, Yusuf, Simon lan Yudas lan sadulur-sadulure wadon rak padha ana ing kene kabeh. Wong-wong sak Nazaret dalasan sadhereke Gusti piyambak ora padha percaya. Mula Gusti banjur ngandika, kang jeneng nabi iku ing endi-endi kajen kajaba ana ing papan asale lan ing omahe dhewe. Matius 13 ayat 57. Para sadhereke Gusti Yesus iki malah duwe pangira kang ora becik tumrap Gusti Yesus, kaserat nalika Gusti rawuh ing sawijining omah. Markus 3 ayat 20 tekan 21 ing kitab suci basa Padinan. Gusti Yesus nuli kundur, nanging wong akeh padha teka meneh nganti Gusti Yesus lan para sekabate ora berdahar. Bareng para sadulure Gusti Yesus padha krungu bab kuwi mau, banjur padha marani arep njupuk panjenengane, awit wong-wong ngarani yen Gusti Yesus ora waras. Mengkono uga nalika ngarepake riyaya tanseping tarub utawa pondok daun ing
Yukanan 7 ayat 3-5 kitab suci basa Padinan. Becike kowe menyang tanah Yudea supaya muridmu ing kono uga ndeleng panggawemu. Wong sing kepengin misuwur kuwi panggawene ora diumpetake. Apa sing saiki kok tindakake kuwi becike diweruhi dening longsa jagat. Sebab para sadherek Gusti Yesus piyambak padha ora percaya marang panjenengane. Para sadherek kinasih ing Gusti, mbok menawa kita gumun ing atase sak omah karo Gusti kok ora percaya, mongko mestine para sadherek sumurup nyipati dhewe akeh mukjizat kang Gusti Yesus damel. Mangkono uga kagungan sadulur cedhak kang durung wanuh Gusti nyumurupi sadulure cedhak kok ora bisa mbedakake kepriye kita urip padinan ing Gusti kang tansah sukurna, tentrem rahayu, tansah memuji kanthi bungah lan pangarep-arep. Kok sadulur cedhak mau ora pepinginan nderek Gusti? Kita percaya menawa Gusti Yesus piyambak mesti ndedonga kanggo sadherek-sadhereke lan kasunyatan sadherek-sadhereke Gusti iya banjur manjing percaya marang Gusti. Ing kitab Lelakone Para Rasul 1 ayat 12 lan 14 yaiku sabubare kedadian kang elok Gusti Yesus semengko mikrat ana ing swarga kaserat. Para rasul banjur padha bali menyang ing Yerusalem saka ing Gunung Zaitun kang saka ing Yerusalem doe mung salakon ing dina Sabat. Kabeh padha sayek anggone mempeng ing pandonga bebarengan karo wanita sawetara sarta Ibu Maryam kang ibune Gusti Yesus tuwin para sadhereke Gusti Yesus. Para sadherek kang kinasih dening Gusti, menawa ana sadulur cedhak kang durung tepang, durung wanuh marang Gusti, kita ora bisa meksa sadulur cedhak kita supaya nampa lan percaya Gusti Yesus. Nanging monggo kita tansah nresnani lan ndongaake terus sadherek kita kang durung wanuh marang Gusti Yesus supaya iya kaya sadherek Gusti Yesus padha tinarbuka ati lan rohanine satemah banjur manjing percaya marang Gusti Yesus lan nampa keselamatan langgeng. Puji Gusti. Duh Rama kasuwargan wonten ing Gusti Yesus, kepareng kawula atur panyuwun sih palinirmu paduka sarana paduka bikak paduka berek sadherek celak sabrayat ing pasamuan paduka ingkang dereng wanuh kalian Gusti Yesus sageda tinarbuka nampi Gusti Yesus dados juru wilujengipun. Monggo paduka berkahi. Amin.